Mulane kula suwun nggih sing ngaji kula sing seneng kula. Kowe saiki melarat lah kudu duwe niat haji. Piye-piye Ka'bah iku dadi punjere Islam. Soal kok ditakdir ra mampu iku urusane pangeran. Tapi sementing duwe napa nih? Iya. Kadang-kadang kula nggih mikir, kadang-kadang pangeran menampar kita. Teng TV tahun kemarin ana wong tukang tambal bal wong Solo. Padahal tambal ban sepeda ontel niku saged haji. Satu hari nabung 5.000. Yang tahun ini ada berita wong tukang becak tiang Jombang nabung satu hari sekian iso napa? Haji. Sama orang Madura kemarin yang tukang napa? Parkir ya. Itu peringatan bagi kita. Mereka nak angen-angen ya mungkin. Kalau satu hari nabung 3.000 itu satu bulan itu 90. 90 digawe 10 bulan berarti 900 nak kue 10 tahun 9 juta 9 juta nak umure wong 7 tahun 9 kali 6 pinten nampak tak cukup buku haji iku tak hitung 10 bulan loh padahal rata-rata wong umure 7 tahun iku nak 3.000 wis jumlahe 64 nak satu hari 10.000 gajine plus wis. Iya, kalau 10.000 kan satu bulan 90. Nggih. Kalau 10.000 satu bulan berarti 300 malah. 300 kalau satu tahun 3 juta 6 itu 3 juta 600. 3 juta 600 10 tahun berarti 36. Umure 40 tahun. Pinten? 48. Lah anak umure 7 tahun. Wamun plus apa kaya. Nah 10.000 wis plus. Mulane kula niku kadang yo mikir tenan. Dadi wong iku pokoke sementing iku ngerti nggih. Ya baru kayak ngalim nggih ngaten iki. Dadi jangan sampai kita darani kaji ku mahal. Hanya karena kita ngitung bayar 40 juta itu mahal. Padahal nambah hitung per 40 juta itu kisarannya per hari hanya 3.000, 2.000, wong sing kira-kira umure pinten? 60 tahun. Kita kudu yakin murah kaji. Lah soal ditakdir durung iku ya jarene anut jare urung dipanggil Nabi Ibrahim. Lah Ibrahim kenal kowe ya angel. Mulai kenalan gapan. Putu ora, ngaji ora tahu, kanca dagang ya ora, mesti ora kena. Terus ra diceluk. Berhubung mboten napa? Anu kadang-kadang yo sakake wong awam-awam ngrono wong kaji ku dikai jeneng engko aku celuk jenengku iya tapi kakean sing titip tok kono yo dibar tak takon lho ora mbok celuk kakean sing titip Gus bingung tapi yo pantas sing fanatik kula niku gak ada mbah nggih bae anak kula mbah kenging ibuke niku pas haji putu-putune iku modern ta niku modern. Fotone iku dipendhem teng Mekah, Bro. Fotone iku dipendhem teng Mekah. Ben putu-putune iso ning napa? Ning Mekah. Iku mbok kanggo kaula apa ya ora ro. Tapi wis angger. Ya ana sing jeneng diceluk. Nah, anak kula riyen njen buyut-buyut kula riyen teng Mekah wonten sing mati teng Mekah. Relatif sing nyeluk akeh mesti wis buyut-buyut dhisik wis do ngaji ning Mekah. Dadi celukane rada gampang. Nah, kowe kepengin ya saiki dimulai. Morosik rono terus putu-putumu tulisi kabeh. Terus pendem ning ngono. Nak mandi ya mandi nek ora ya ora apa-apa menungso. Biasa wae ora. Tapi Allah pernah mengistilahkan zatnya itu Rabb hadhil balda. Pangeran ku sapa? Rabb hadhil balda. Yaiku pangerane kota Mekah, Makkah tegese Mekah. Alladzi rupane pangeran harramaha kang maringi kehormatan sapa Allah ing tanah Mekah. Allah iku zat sing maringi kehormatan ing tanah Mekah. Dadi maknane muharram iku dihormati. Maknane diharamkan dilukai. Kesimpulane dihormati. Maknane diarani bulan Muharram berarti bulan sing dihormati. Artinya dihormati diharamkan melakukan sesuatu yang tercela. Ja'ala hatekse gawe sapa wa ta'ala ing hadil balta aminan ing kota sing sentosa. La yusfaqu raden alirno fiha ing dalam kota Mekah apa damu insanin apa darahe manusa.
Wala yuzlamu lan ora kena didolimi fiha ing dalam Mekah sapa ahadun suci. Wala yustadu lan ora kena den buru apa sae duha hewan buruane Mekah. Mulane manuk dara ning kono ku gak ngara kecekel ning kono. Aman. Cara kowe urip nang Mekah nembak manuk dara untuk ribuan mboten trimo untuk puluhan untuk napa? Ribuan. Tapi tidak boleh karena aturannya wala yustadu napa? Seduha hewan di sana yang liar gak boleh wala yustara lan ora kena den cabut apa khulaha apa tanduran sukete Mekah. Wadali kau temu kono-kono kabeh kuminani ami setengah sange pira-pira nikmat ala Quraisy ning atase wong Quraisy. Ahliya yaiku ahli Mekah. Mun iki kula tak crita Mekah nggih supaya jenengan muga-muga diparingi gampil napa teng Mekah nggih. Mekah niku riyen niku namine Bakkah. Nggih namine napa? Bakkah. Mulane cara istilah Quran inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakam wa hudal lil alamin. Terus zaman Nabi Adam niku mun enten Ka'bah. Bahkan Ka'bah niku mun enten riyen-riyen. Ka'bah niku cekungan air, rungokno nggih. Ka'bah itu cekungan air di antara gunung-gunung Jabal Qubais atau gunung-gunung seputar napa? Mekah. Sehingga memang benar-benar di bawah. Mulane Nabi Ibrahim ngistilahno Ka'bah, ngistilahno Mekah ya Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin napa? Biwadin karena di cekungan paling bawah. Ketika Nabi Adam tanglet pangeran, lalu saya tahu Ka'bah itu gimana ya Robbi. Kue golek robbuatin. Robbah itu semacam kados buih air yang di cekungan itu. Ya itu dianggap Ka'bah. Era Nabi Ibrahim itu dibangun dikai watu. Mulane dianggap pendiri Ka'bah niku Ibrahim. Tapi sebenarnya Ibrahim itu tidak pendiri awal. Mulai Nabi Adam pun tawaf teng pundi Ka'bah. Terus era Ibrahim dibangun. Dibangun pun ngantos era Quraisy. Quraisy iku mbah-mbahe Nabi yang ke sekitar 24 napa 23. Kan mergo Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim sateruse terus wa adna nubila raibin intadawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntab. Terus pas Sayyid Abdul Muthalib ini rungokno tenan iki. Iki pentingnya wong alim. Dadi wong alim iku tetep penting. Sayyid Abdul Muthalib niku mbahe kandung Nabi muga Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Nabi pas ning kandungan 6 bulan, kila 4 bulan abahe kabundut teng Abwa teng putih. Ya pokoke ning kawasan Madinah. Abdul Muthalib ketika Nabi badhe lahir, dereng lahir badhe lahir ngalami Ka'bah diserang napa? Abraha. Abraha nunggu anteng diangi sopan. Dekne iku mangkel perkarane Ka'bah nglairno aset ekonomi. Wong Mekah iku sugih mergo duwe Ka'bah. Dadi kunane kuno Ka'bah iku motive niku ekonomi nek cara tiyang sing ra jelas-jelas. Ya nganti saiki alhamdulillah nganti saiki. Sing adol Ka'bah nggih. Iki kathah. Nggih payu. Kowe ora usah protes wis kunane kuno. Bareng piyambake gawe Ka'bah tandingan diisingi tiyang Quraisy. Terus dekne mangkel sumpah badhe ngrubono Ka'bah sing temudi Mekah. Sedurunge ngalahno Mekah dekne menyandra semua hewan ternake tiyang Mekah. Termasuk ontane Abdul Muthalib. Niki sampean kudu roh sejarah iki. Tenggene Sirah Nabawiyah sing dikarang Ibnu Ishaq. Bareng ontane Abu Thalib disandra wonten 100 unta. Niku Abraha takok ngeten. Man sayyidu hadzal wadi, wong sing paling dihormati ning iki sapa? Ya Abdul Muthalib. Sayyidu hadzal wadi sinten? Abdul Muthalib. Mergo ora ana nabi kecuali turunan tokoh. Wis Allah di tradisi angger nabi mesti turunan apa? Tokoh. Min ansabi qaumi, dari nasab terbaik. Bareng Abdul Muthalib ngerti Abraha iku panik ketemu Abdul Muthalib. Wong kok gantenge ngono. Ganteng Abdul Muthalib. Sehingga Abraha yang enggak pernah duduk sejajar dengan siapapun saat di perkemahan itu minta Abdul Muthalib itu duduk sejajar. Ketika Abdul Muthalib tidak mau, dia duduk di bawah dan setara dengan Abdul Muthalib. Tapi Abdul Muthalib ya mangkalno cara Abraha. Bareng takoi saya karena mangkel sama umat Anda sing nguyoi Ka'bahku. Saiki tak wales Ka'bah tak rubono. Tapi kamu tak jamin aman. Semua penduduk Mekah itu napa? Aman.
Jadi aku mau di kepentingan ngrubono Ka'bah. Jadi Abdul Muthalib tenang ya. Dia hormat sekali sama Abdul Muthalib. Dikira orang yang bijak, orang yang hebat, pokoknya dianggap wong apik, wong bijak. Abdul Muthalib jawabannya lucu. Enggak ada perangai berubah ketika diceritani Abraha badhe ngubuhno napa? Ka'bah. Mulai kaget. Anta sayyidu hadal wadi. Saya tahu orang Quraisy itu begitu menghormati Ka'bah, tapi kita ceritani Ka'bah apa tak rubono kok tenang-tenang aja. Jadi Abdul Muthalib, sekira usah bakas Ka'bah ono sing duwe. Sementing untaku lho balekno. Kok tambah kaget. Sampai dene mentertawakan Abdul Muthalib. Pengawale delok lho. Wong terhormat ngene ora mikir keamanane Ka'bah kok mikir unta. Aku iku getun nyangka kowe wong mulya. Mesti getun aku nyangka kowe terhormat jebule gledek mau mikir bakas apa? Dunya. Bakas unta. Tapi jawabane Abdul Muthalib jan wong alim, jare jawabane enak. Lho sok mergo unta iku wekku. Dadi sementing barang sing wekku balekno. Ka'bah iku ana sing duwe. Inna lihadzal bait rabban sayahmahu masyhur ngene. Inna lihadzal bait rabban. Lho soal Ka'bah ana sing duwe dan pasti ana sing jaga. Ya sing duwe lah apa aku jaga aku ora bakal duwe. Wes. Abra kaget Bu, jebule masuk akal. Unta iku wekku kudu balekno soal Ka'bah be wancurno ya monggo ana sing duwe. Engko mesti dijaga sing. Lha iku ora aku, maksudnya ya Allah. Bareng wis ontane dibalekno. Dengan dibalekno wis mulai dene tenang, ya ora ana perangai berubah ya tenang. Sakhire dekne moro Ka'bah, iki masyhur iku. Terus dekne napa jenenge memegang halaqatil Ka'bah, halaqatil multazam napa? Gantelane pintu napa? Pintu Ka'bah niku multazam niku. Terus donga. Dungane ya mesti lho ya ngono. Donga sedilo ku mandi, dungane mesti lho. Gusti kula ngertos Ka'bah niku wae jenengan, mesti jenengan sing jaga. Ya terus ditinggal lho. Jadi tinggal iku kaume dijak, ayo mara gunung. Delok kejadian wong sing rusak Ka'bah. Ya wis dijak ning gunung. Ya wis terus terjadi manuk ababil, alam taro ke. Mulane soal alam taro apa kowe ra delok? Ya do delok. Mergo ya dadi wong nak alim iku ya ndonga sedilo terus mau ngenteni bukti janjine pengira. Lah anak kowe ora ngalim yo sing suwi ben ketara ora ngalim. Aja ora ngalim ebo-ebo ngalim. Dadi malah repot meneh. Dadi logika sing dibangun. Paham ya? Terus niku Ka'bah. Ka'bah mesti dijaga pangeran saka penghancuran. Tapi piye-piye Ka'bah iku ya makhluk. Pangeran tetep tau nyontokno kadang-kadang ya hancur. Iku zaman Nabi sekitar umur 25, 35 niku Ka'bah nate hancur mergo kena napa banjir. Iku pangeran. Dadi mulane ngaji ku sing lengkap. Ka'bah yo dijanjeni Allah dijaga. Tapi Allah yo gawe ciri khas angger makhluk mesti tahu ana rusak. Yes ngono sunahe pangeran. Kowe ora iso ngugemi satu hukum. Ngugemi iku yo hukum kabeh sing nate dingendikakno pangeran. Paham aja muk satu napa? Nabi kancanan wong kafir dakwah yo bolak-balik ngaramno bersinggungan mbek wong kafir yo bolak-balik. Pancen kontake benten-benten ya macam-macam. Kabeh nate rubah perkara trimo kena napa? Banjir. Karena tadi dia di cekungan balik malih, di cekungan paling bawah. Nah, artinya kalau ada banjir grojok kok dhuwur ya fatal. Semene ra semen gresik ora kokoh kan. Itu kan enggak tertandingi ya. Tapi itu pangeran wis ngoten, pangeran kan jan gak ada adat ngoten. Nabi kekasihnya diparingi kabudut. Afa imma ta'uku tilang ora betul. Tapi Nabi Allah janji Nabi ku dijaga. Tapi Allah duwe hak kabeh makhluk kudu tahu diketokno nek iku makhluk. Wis ngono pangeran. Nek aja kaget kadang wong alim diutang, wong alim di kasus iku iling-ilingan nek niku makhluk. Ustaz juga manusia. Mulane jare kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Kamu jangan, salah satu nasihatnya Luqman Hakim itu satu. Nasihatnya orang alim seluruh dunia itu satu. Latas kamu jangan berkawan orang sing hanya ingin melihat kamu sebagai orang yang terjaga dari dosa. Karena itu orang sombong, teman yang sombong. Wong kok bayangno wong liya idian. Jadi kados kula ngene iki kancanan Mustofa ajane rodok haram. Mergo
kancanan wong sing duwe target ndelok aku iku sempurna. Iku kudu dipegat kanca ngono iku, paham nggih? Wong kok targete muluk. Jadi la tashab man la yaraka illa ma'suman. Kamu jangan berkawan orang yang ingin hanya melihat kamu selalu benar. Ya nyoro tenan, misalnya wong sugih kancanan wong iku mbok kei dhuwit, mbok utangi. Tapi wong iku ora siap kecewa. Suatu saat kowe lho jebule. Wah ya repot ngono. Iku dhisik ulama dhisik bahaya, wong ngono iku bahaya karena pasti angkuh. Pasti napa? Pasti angkuh. Mulane Ka'bah nggih ngoten. Ka'bah bae kaya ngono mulyane. Niku nggih nate rupa. Terus kemudian ada peradaban manusia sing macam-macam. Terus termasuk ditemukan ilmu usul fikih. Nah Allah ngendikan Ka'bah dijogo, artinya cara hukum kita wajib jogo. Ora kok terus berpegang hukumnya Allah kemudian Ka'bah Anda biarkan. Akhirnya ono askar. Kula niku menangi ngeling, kula niku pancen anake kiai. Riyen tahun sekitar 87 napa pinten napa 83, mungkin ono sing eling. Itu kan ada sekelompok orang Yahudi yang bawa senjata cara sakniki AK-16 dibungkus ala jenazah, dibungkus ala napa? Jenazah. Terus kemudian dibawa ke depan. Karena jenazah itu pasti di depan untuk disolati. Pas sudah di depan dibuka, ternyata apa? Senjata terus dipakai nembak. Kan pernah ada tragedi modern Ka'bah kan peristiwa itu. Paham ya? Tragedi modern artinya tahun 80 ke atas. Makanya kalau enggak ya 70 ke atas. Semenjak itu terus pemerintahan Arab Saudi belajar dari kejadian itu. Askar itu tidak sholat, sama nak haji atau umroh. Napa sholat malah askar itu pencilaan yang dhuwur ngingeti. Tambah soft awal tambah dicurigai. Jangan-jangan ini bawa bom. Ya macam tugasnya askar kan suudon, waspada lah nak gelem darani suudon. Nah, saya pernah ditanya sama seorang ya sama-sama ulama tanya. Gus itu gimana itu? Dalilnya gimana kok wayang jamaah malah munggah ning Ka'bah. Munggah ning Ka'bah lho ning dhuwur ora trimo ning ngisor. Kan do munggah ning Hijr Ismail ngincengi wong. Carane rai kok Mustofa dicurigai ku. Lah itu kula wacana ayat wae. Wa idza kunta fihim faqam talahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Sak teruse itu. Fa idza sajadu falyakunu biwaraikum. Terus wal ta'ti ta'ifatan ukhra lam yusallu falyusallu maka sak teruse. Dulu ini pentingnya ngaji secara sempurna. Dulu ketika kondisi perang dan Nabi harus tetap sholat. Itu Nabi itu tetap sholat. Tapi tetap sahabatnya enggak boleh semuanya sholat bareng Nabi. Harus ada yang menjaga Nabi. Yaitu satu kelompok yang tidak sholat bersama Nabi. Terutama Nabi saat sujud. Fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Kalau Nabi sujud dengan shaf yang ikut sholat harus dijaga. Artinya apa? Ada perintah kalau dalam kondisi bahaya Nabi kan tentu sasaran tembak kan. Harus ada yang tidak sholat. Aja kok bebek kowe sunah rasul kabeh wong mbok jamaah bareng-bareng. Sing jaga Nabi sapa nak kabeh jamaah. Lah kok nak sujud kabeh musuh. Nah, makanya pas Nabi sujud terutama ada yang tidak sholat. Mulane wal ta'ti ta'ifatun ukhra sing lam yusol. Nanti gantian yang tadi gak sholat gantian. Intinya ora bareng-bareng sholat. Semenjak itu pemerintahan Wahabi berani ketika ada haji, ya enggak ada haji ada. Sekarang selalu ada askar yang tidak sholat, bahkan saat jamaah. Lagi-lagi baru kayak wong alim. Dhisik wong ora rapati ngalim, ngono jamaah ora jamaah, anut sunah sapa? Anak kira jamaah krana kaslan jan salah tenan iki sing krana jaga lho kowe. Tapi nek kowe terus ngomong, "Wah, aku tetep jamaah ku apik, nek jamaah keliru." Ya kok sik nyatane askar-askarnya Mekah pas jamaah ya ora jamaah. Mergo wae ana napa? Sebuti fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra sing lam yusallu. Nanti kelompok yang belum salat nanti salat setelah selesai yang kelompok intinya disif. Itu kan sudah rasional agama ini. Tadi baru kayak ngalim itu agama menjadi rasional.